Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanggapan rene pisane diudani. Iya isis. Ajate sedekah desa. Mugi-mugi barokah nggih Pak nggih, Bu. Muga-muga wong kene kabeh sak penontone kabeh paringi panjang umur, rezekine melimpah ruah, nek nandur-nandur diparingi barokah karo Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Aku iki seorang seniman, jare wong Tanjung. Aku iki dagelan. Sakjek jumblek aku dadi dagelan, cakut iki ditanggap wong Tanjung, hajate syukuran. Lumayan menesuk bayar aku kenek tak gawe bayar cicilan. Nyambut gawe no Tegalan, muga-muga panitiane nyawer dagelan. Guyon-guyon Pak, disawer ya alhamdulillah, tadi sawer ya kebacut. Waktune wis bengi. Bismillahirrahmanirrahim. Aku nek ndelok dolor berita no TV, akeh kasus-kasus sing kedadian dolor sing maneka warna, sing gawe susah anusolan kasus perampokan, uga kasus perkosaan, uga gak ketinggalan kasus korupsi lan narkoba malah dadi urutan pertama sing gawe susah bangsa Indonesia.
Apa temen cak saiki jaman wis tuwa buktine akeh dulur sing dadi wong liya akeh wong sugih sing padha mentala uga akeh anak sing wani karo wong tuwa akeh penjahat sing ngilangno nyawa kok tega mentala cak karo sak padha-padha padahal tujuane cuma pamrih donya bondo direwangi gak wedi dosa gak wedi sing kuwasa bencana alam dulur yo sering terjadi di mana-mana silih berganti banjir melanda korban pun jadi alam berguncang itulah gempa bumi mula gempa bumi dulur kok selalu ada menghancurkan harta juga manusia tak peduli yang miskin tak peduli yang kaya tak peduli yang kafir tak peduli yang beragama jare kabeh iku cak ujian Tuhan kepada orang-orang yang tidak beriman mula dulur-dulur ayo kembali ke jalan Tuhan supaya kita kabeh diberi keselamatan Bapak Ibu ayo muji syukur marang Gusti Pangeran kang maha luhur sing sapa wonge dulur sregep bersyukur rezekine bakal lancar insyaallah panjang dulur Tanjung ayo donga tinungo muga-muga kita kabeh diparingi panjang yuswa masih kula dhewe Bapak Ibu ya melok-melok ndongakno muga-muga sedekah desa iki dibarokahi Gusti Allah Allahumma Allahumma sholli ala Muhammad alhamdulillahirabbil alamin sajek jumblek dadi dagelan cakut iki ditanggap karo dulur Tanjung hajati sedekah desa
sedekah desa bumine disodakoi perlune cek diparingi barokah karo Gusti Allah. Allahumma alhamdulillah. Sedekah niku cara Jawa, nek bahasa Quran sedekah. As-sadaqatul tatfaul bala, nek wong tanjung gelem sedekah moko bakal diilangno balak sengkolone. Allahumma alhamdulillah. Kula kanca-kanca dagelan melok-melok ndongakno sampeyan barakallahu laka fi ahlika wa malika wa zajaka khaira. Allahumma amin. Alhamdulillah. Kedagelan tak pengajian. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawasal nabi bismillah wabil hadir rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Arek gendeng oran duwe isin. Dong dang dong ding tok tak nong dinung dang ding mantune mudin lah kok koplak. Masih koplak ya kancamu. Wis gak ditabuhi kok jek joget. Lah lapo mumpung ado omah. Lan omah apa? Esukan putuku goblok. Aku lugit niki joget. Nah lapo joget? Iki lho joget jenenge. Kok Tanjung kok kayak joget iku gendeng ta? Lah ngene iki gak joget lapo? Ora. Lapo? Meneh jagane arisan guru ngono ta teh. Sapa gak sumpek? Alah tet kuntet. Jenenge ae kuntet. Apa? Bahasa Quran kun jadi tet mencret. Lah kon mecer aja nyalano aku. Nyalano sapa? Ya ibu-ibu kakak sing masak. Lho, sing masak mbok salahno. Ya jelas. Salahe manggon ndi? Lho, wong nyambele lombok ana nek petang glangsing di kabene mang. Gak ngono niate ngajar pelawat, ngajar ludruk. Sambel sok ngarang-ngarai GPU panase iku lho. Bacut. Tet masih ngono ya didelok. Apa? Iki sambel. Nek gak doyan sambel ya aja dipangan lho. Le tak kandhani bener sambele pedes ya ketok ketara. Kon kira-kira nek sambel pedes dicampur bumbu Bali sok madakno. Oh iya. Batinku iku Bali tahu goblok. Tibake. Kata plek ya iku mang sambel. Sambel tare mason. Aku iso njeber nggo pojokan. Wong-wong iku apa? Dikeki mangan iku ya bersyukur. Bersyukur ditanggap wong Tanjung. Wis dikeki mangan, dikeki rokok, dikeki jajan, lah iya. dikeki bayaran. Iya temenan, makane ditanggap wong kene iku alhamdulillah. Iya. Wong kene berarti solidaritas iku apik. Kok ya ro nek kebutuhan aku iku akeh. Kebutuhan apa kon? Lho barang Senin Selasa Rebo iku bojoku ndeledek ngene. Nek dina Senin Amarta. Lah nek Selasa Mekar goblok kok rame-rame. Rebo Iku takon ana kok sing guyu kok syariah kok lho. Lho, awakmu kok apal ya, Den? Bojoku gak bayar belas apa. Kabare bojomu jere tau dadi ketuane. Lho, kok dadi ketuane ana 2 minggu bojoku kena diabetes. Lah apa? Kok kakek nalangi wong-wong iku? Jarine ana sing gak bayar iku nalangi. Iya. Urunan dana talangan. Lalar gawe. Lho prasastine ku ana. Perjanjiane. Sapa sing gak bayar? Ya ditalangi nglumpuh sak kancane. Urunan. Ya iya. Terus nek utang 5 juta ngono piro, Det? Saiki 250. Kok apal? Iya, 250 bayaran 800 dadi 3 dina pas.
Nek 10 juta, Ya ketok sih rek 5.000. 2 minggu pisan. Iya, 500. Nek ndek dhuwit ya dibayar. Dibayar. Lah nek ganti dhuwit, Ala yo ndelik sing jeding mburi kono lho. Tet kon diguyu wong-wong, Tet. Endi? Kon diguyu ibu-ibu lho. Sing ayu iki kok. Iya. Lah rumah samu sapa? Sapa? Ketuane Mekar goblok. Iku ketuane Mekar. Lambemu kon dikeruwek wong Tanjung kabeh. Kon tak kandhane aku ben rebo lho liwat kene. Masa? Kandhane nek liwat kene wong lanang-lanang kene mulai jam 09.00 sampai jam 11 wong lanang lho akeh sing setruk. Wong lanang. Iya, Sebabe? Senin Selasa njaluk dhuwit gawe bayar. Iya. Rebo iku nek njaluk sing lanang gak trimo enak-enakan. Nyentak, Kasar. kasar. Ya apa nek njaluk? Padahal lah apa sibukne jare. Aduh. Kaya apa? Syariah, durung bayar. Kalau wong teko, dewe wis entek. Lambemu kon utangmu dhewe sak bajek ngono. Lho wajar syaratnya wong urip kudu diutang. Kon apa ya? Salatullah salamullah ala ta'ar rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Paling susah dadi pejabat. Lapo lho? Alah, cocokku lho kok ganggu ae sih. Kok dadi pejabat iku wis enak kok susah. Lah apa kok ono apa? Oh aku gak oleh ngomong ah. Gak oleh. Ya wis. Paling susah dadi pejabat. Salate saben dina telat. Pinter ngaji sanguning akhirat. Budal lunga kaji iku munggah derajat. Ngapa? Panjene kon mantune Mudin, Ya Den. iya. Rumangsaku sing iso selawatan iku aku dhewe. Mamul. Tibake awakmu ya iso ya, Den. Iya. Mang mula wong aja ngenyek. Tut. Apa? Aja saiki, Tut. Lapo? Aku wayahe goblok. Aku iki kagum mbek awakmu. Kagum apane wong kon enak kon masalah rek mrikili kok remet iki lho. Engko nek kapure pecah gak duwe anak goblok. Ilahi salimil ummah minal afati wa nihma wa minna min humma bi ahlil badri ya Allah. Paling susah dadi wong tani. Saben dina salate kari. Apa maneh yen wayah tandur, wong salate diundur-undur. Salatullah salamullah ala ta'ar rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Wong tuwa ayo dihormati, anak yatim ayo disantuni. Rondo ayu ayo diopeni, nek wis tuwek ayo dipateni. Lambene kuntet bejat kene. Apa? Lah apa nek wis tuwek dipateni iku lho. Le, wong tuwek iku nek gak dipateni tambah jelana, ibarat Quran diwaca ya dledek. Kok iso? Maksude wong tuwa iku dipateni ku langkahe cek gak naunggo gak rasan-rasan. Wis tuwek kok nonggo. Iya, iya. Rasan-rasan. Iya. Ora pantes. Nah, iya nek kaya mbokmu. Tuwek-tuwek baudal ae nang Nanti randu-randu. lambemu kono. Salatullah salamullah ala ta'ar rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Malam minggu numpak bis anyar teko prapate bane mbledos. Terus
nambal. Parian iku ya Allah Gusti, aja dipedhot-pedhot. Gak dipedhot apane sih? Aja dikompliti ngono lho. Dikompliti kaya jamu ngono ah. Maksudnya dikompliti aja dipedhot-pedhot. Oh. Contone ngene. Hmm. Menyang Jombang mampir nang Sengon. Lemah geneng wedine. Cocote enak iki. Nek gak sambang kirimo ingon. Nek gak seneng apa mestine. Wetenge lesu budal nang warung. Mangan sate enterong sundo. Terus aku urang. Tet pundet. Larang sundo gak kurang situ. Iku jenenge parian mbok pedhot-pedhot. Karepmu ya apa sih? Gawe parian sing jangkep ngono lho. Oh, njaluk sing jangkep. Salatullah salamullah ala ta'ar rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Hetan kali nek kulon kali kate nyabrang kana uwote. Terus anjegur. Alah. Kuntet minggato tetet. Apa? Kok separi. Lah kana uwote kate gak njegur. Mbok pedhot-pedhot terus. Oh, kaget aku. Obat cacing teko. Gak ngono sirek. Iki lho anake sapa ya ya. Telek peringisan. Lho. Tenan. Nyanyi sing bener. Tut. Saelingku lho. Iki gak putune Danyang Tanjung arek. Oh, cocok ambek omongane, cocok ambek jenenge. Baba. Gepeng. Ge iku ngeden, peng iku babi. Hah? Dadi anake babi ngeden. Baba. Apa? Kon iku ngelokno aku mbek kuntet. Kon niku aja dilono arek iku ngono elek tanpa rupa ku anake wong. Oh. Jenengmu awis gepek. G ku gendeng. Peng iku gak waras. Dadi gendengmu terus gak waras-waras. Oplak ngono. Rupamu kaya telento. Nek kon mae do aku mbek kuntet jajal kon nyanyi nek iso. Yo ya iso. Coba. Nyanyi apa? Nyanyi yo. Tak nyanyi. Ngene mbae kok gelem ngene kok mbae mboke gelem nyusoni. Baba. Nyanyi iku sing apik. Iya. Dirungokno wong Tanjung gepeng wis senajan rupane gak tayo tapi suarane enak. Iya. Aja sampe sini-sini wong kene. Iya. Mergo wong kene iki ya kepengin ro cocotmu. Iya. Hah. Ngono ae. Kuntet babano cik nyanyi tatet mbok ganggu ae. Ah. Biasa. Wes. Tak nyanyi. Cek. Weh nyanyi. Ada Mbak Dukun sedang ngobati pasiennya. Asik. Konon katanya sakitnya karena diruna-runa. Betul. Sabi komat kamit Badukun reken demit. Kok badukun keleleken demit. Mit komat kamit badukun baca mantra. Ya. Oh ya. Mit komat kamit Badukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasien disembuh. Lagune ya ngono iku. Enak. Enak. Kemarin mangan apa tetet? Apa? Mambu apa kon? Mambu apa? Basin. Mangan sikatan. 3 bulan kata sikat. Aja diganggu tetet. Rono. Cek nyanyi ngono lho. Rono. Sabi komat kamit Badukun baca mantra. Betul. Dengan segelas air putih lalu pasien disembuh.
Bagaimana rasanya, Peng? Kecut. Apa sih karepmu? Ya apa sih? Nyanyi apa mak kuyang. Loh, anjene peragaan ya ngono. Kanjan. Kanjan nyanyi. Kon sing nyanyi, Det. Det. Ya apa rek? Turutono, Iya. Arek gurung sunat ya melok nyambut gawe ngono. Perisan. Aku sing nyanyi. Ya ada dukune. Awakmu dukune. Yo. Wis ta. Aja ditakoni ta, Det. Takut. Ah, Wis ngono lho. wis. Lah ya ngono sih. Ayo diurus dukun je. Ayo diurus juru kunci wis. Dukun. Ngedukun. Ayo. Nyanyi, Mbak Dukun. Assalamualaikum. Rek, kundet. Apa tak salam barang. Kadek muni ngono, Dek. Kate salam ayo. Apa? Diurus dukune je. Oh dukune diurus. Iya. Ngomong ta. Perisan. Merdeka! Kundet nih enggak to, Det, kundet. Ganggu ae. Apa tidak merdeka? Karepmu ya apa sih? Ayo diurus dukune je. Nyanyi yo. Nyanyi. Kon niku nyanyi yo ngono, Det. Ada Mbak Dukun, lho, Det. Sida ta, Kak? Iya nyanyi yo. Saiki ta? Iya. Mok engko dhisik apa rek? Allah, saiki. Lho karepku lho kancane cek nglumpuk. Nyanyi yo. Ayo. Apa? Kesel. Karepmu kok iku pin bales aku ngono ta? Iya. Wis. Meneng ae tak balesno. Ngono. Yo, tak balesno. Temen ya. Nek aku sing bales agak ketara. Oh iya. Ya, wis pura-pura tak Semayang. bales. Ya, Semayang. Kun tak nyanyi. Oh iya. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut Mbak Dukun baca mantra. Dengan segelas air putih pasien lalu disembur. Maaf. Kon iku yo lapo kon japlakno kene iku lho. Padha ae di mana? Kon iki apa sih karepmu? Kepengin bales enggak? Iya, tak bales. Ya wis. Sakno rek ngene makne ya mentolo mangan kayane. Mandi besar. Ada Mbak Dukun. Aduh. Nyor kon. Wis oleh balesan kon. Oleh bal. Ada Mbak Dukun sedang Wis. Baba. Buyar gak dukun-dukunan lah apa. Dukun yang lencun. iki celana ambek klambi iki teles bal. Kudanan ki teko omah. Ono danyange Tanjung. Danyange Tanjung teko. Ya iki sing nyilakno udan. Iya. Gantenge rek wong sugih iki rek. Jelas. Biasane gawe unci dawa. Hilang. Wong sugih nek mlaku pakai Lho wong sugih nek mlaku saenake. pakai teken. Wah, iki kanggo jagani. Sapine akeh. Yo jelas. Lho, Omahe gedhe. diingi sapiku ki ucul. Terus sapi ojo. Bareng sapi ucul tak paran, tak pawaconi. Wes, tak candak buntute deyal. Terus? Pedhot.
Buntute. Cekelan sikile. Kemarin buntute pedhot tak tinggal. Heeh. Tak wajak maneh tak cekel ndase tek Terus pedhot. sikile. Sikile ya ngono. Tak wajak sikile tak tandak cek pedhot. Lah terus Mari ngono gregeten aku. apa? Sembarang pedhot tak rogo ususe. Lambemu. Sapi kok metel. Wong tani sukses kaya awakmu. Yo jelas. Heh. Kabare winginane mari panen semangka pira 10 ton. Yo 50 ton. Ya Allah. Pedhot sak gulut. Oh, Sak gulut gak 50 percaya. ton. Gak percaya. Lho, Gak percaya. kok gak percaya sak gulut 50 ton? Sak gulut kok oleh 50 ton iku lho gulutane sak pira? Oh, Jombang Surabaya. Kacau. Wong sugih ku tibake kaya ngene ya. Oh iya. Biyen iku nek gak duwe iku kumpul kancane iku apik. Saiki modele petuk kancane. Kaya apa? Ketoke cuek. Alah. Kon kok kok nyandak wong sugih asline aku ki ro asline iki. Ngene lho Cak, jenenge kanca sampeyan niku beda ambek biyen. Biyen urip gak duwe saiki sugih. Sukses aku ya seneng ngono lho. Ngene, Iya. aku saiki gak iso metuki awakmu suwe-suwe. Nah lha apa? Lho, aku iki gawe bisnis. Lah kumpul awakmu gak iso sugih. Sapa? Aku iki ape nek perlu mbek awakmu Ji. Perlu apa? Utang duit ngono. Ya terus terang aku nyilih dhuwit 5 juta lho. Heh? Mene wayahe bayar BRI aku rung duwe dhuwit. 5 juta. 5 juta tok ae. Iku kanggo awakmu. Iya. Motor bank. Heeh. Lah anakmu? Mesisan. Ya sisa pira ngono Iya, lho? ngono lho, Dut. Iya, 10 juta. 10 juta lah bojomu. Kok niku nek utang mung sugih kok. Mene bojoku wayahe bayar arisan 15 juta Ji. 15 juta. Iya. Aku pira? Aku ya padha mek kentut 15. Pira pengkon? Aku Ngenut. Ngandut. Padha 15 juta ngono. iya Bapak. 15 juta. 15 juta. Iya. 15 juta. 15 juta. 15 juta. Iya. Duwe sertifikat. Duwe. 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 Oh, terus nanggonku iki untuk jaminan. Oh. Karo kancane dik Karo kancane. Saiki aja kathik utang kok ge nyaur iki apa? Wong kon jiwa-jiwa pengangguran. Iya. Tak kei tok ae wis. Tak pikir bener. Ya. Tampanan. Utang Ji. Iya wis gak usah utang. Wong sugih anyar-anyaran, Bung. Iku nang mbok tagih. Ora, lah apa nagih? Ora mbok tagih lho ya. Gak. Utang lho ya. Heeh. Ora utang ya. Iya. Ya wis matur nuwun Ji. Yes, selamat tinggal. Ya. Ya, matur suwun Cak. Anjene taji beda mek lho, lha apa? Apa Ji? Dalane endi, Mang? Iko lho dalane. Iko lho. dalane. Iki dalan. Ya. Dapat dalan nak diaspal. Gendeng. Koprak itu. Wong utang gak dikeki malah dikeki tok. Taji beda mek biyen. Biyen gak duwe mlekine, saiki sugih mungkin dhek eling karo aku ambek awakmu, arek diketok alhamdulillah tuh. Berarti gak nyaur lho ya. Gak nyaur. Iki dikeki lho ya. Iya. Ya sejeni ya. Iya nang bukan nang ayo didum. Berarti dikeki lho ya. Iya. Barang iku kanca. Aduh. Lah ngono, ambek kanca iku wis sing apik ae. Kaya taji kelakuane saiki beda ambek biyen. Iya. Lho, Nang didum. lho. Wis ayo ta Tut. Lho. Tut. Wis ayo nang didum duwike kene. Ayo didum badakmu ngono ya. Kan iku 2000 lho, Den. Tut kan iku ustaz tapi korupsi. Le, Masa? Peng iki lho. Peng, kit mang nak 2000 ya, Peng. Kebacut. Sumpah kebacut. Masa wong telu dikek 2000 repis penghinaan taji iki. Lah ya apa rek tajiku temen ta kono. Kurang ajar taji. 2000 repis temen ah. Awas. Aku terus terang aku menyesal aku. Lah nek awakmu mencesali wong jenenge kanca ya liya dina ayo dielingno. Aja sampe geger perkara dhuwit kasepe. Lara atiku ambek taji aku. Sapa? Arek ngebrak rene. Mas, Mas.
ngene iki rega pira ya? Iya. Pira? Matamu ah. Salah. 175. Syukur. Iya. Tapi dhuwit wungkul. Arek iki ketoke ayu. Ayo. Heeh. Kon wani ya. Sik sapa? Aku. Delani, awas. Susit. Suwi-suwi itu ya ben kon. Eh, Rupamu kaya gurem. apa? Cewek. Lanang aku, Mas. Iya. Lanang. Nggih lanang. Nang cacik wal-wal. Lanang ta wedok? Lanang. Oh, cewek. Wis ketok wedok kok takon lanang-lanang wedok. Cewek lanang. Kon iku wani ta enggak? Wani ta enggak? Wani. Ayo. Mami apa? Sing wani kendel ngono. Ayo. Mari sunat pisan kok. Entek sunat mam. Ayo ta. Iya. Cewek. Coba cewek ae ket mang. Apa? Berapa? Iri ae. Takonono. What do you do? Apa? What do you do? What do you do? Ayo turu gerdu. Aja do. Anjir kok iku Joko. I love you. Hei, aku nang kene iku njaluk pertolongan kok ngomong ae. Oh, awakmu mlayu rene mang njaluk tolong. Tolong. Sopo sing mlayu aku mlaku. Mlaku ta. Minggir. Aku nek wis ana arek ngene pumpung udan-udanan kok. Dik, sampean rene mlaku kok ijen. Iya, Pak, aku digodak syariah keliru. Sapa? Digodak syariah. Nganggur maksud saiki. Nganggur. Nek nganggur ayo nang desel ayo. Kon iku wis tuwek-tuwek tambah dicelatu. Tak jani si solar maksudku. Enggak, maksudmu kate lapo? Waktunya sudah malam. Aku tulung ono ngono lho, Pak. Aku Jaluk ngeleng tulungan kon sing ya turu. apa maksude? Aku kate dijodohno makku, aku mau. Kon minggat, Minggat. golek panggonan. Heeh. Waduh iki dari kon tak kandhani. Aja manggon omahku. Omahku kamare mek loro, digawe maratuwa karo anak-anakku. Manggon omahe kuntet ae. Kamar nggo slempit iki mek sakmene iki lho. Sepurane Dik ya. Nek ancene sampean rene butuh pertolongan, ya bener iku omahku gedhe. Cuma kamarku iku mek 3. Lah anakku ana 12. Anakmu pira? Anakku 12. Gak ngono sampean iku. Bojomu iku manak ta netes. Lho wong kliru sandale lho brojol. Sepurane. Tapi nek ancene awakmu njaluk tolong temen, aku gak iso ngomong. Nang iku gak iso ta iku. Iki nang ngomonge Ngono, Bang. Cek manggon omahmu, Bang. Namaku. Iya. Aku dhewe ae rekus. Gak apa-apa. Kos bebas e. Kos bebas e. ngarane endek kok elekus. Wes ngene. Tolong ana sana tut. Nek golek panggonan kono nang desa sebelah iki. Nanti, Pak. Kulone prapatan, Prapat. kulone prapatan ana pos, Iya. mburine pos nang omahe Pak Taji. Wonge sugih, Sugih. dasar juga. gak duwe bojo, gak duwe anak. Tepak iku ya. Kon kok teko mrono, Pak, aku pasrah sampean, Pak. Langsung ditukokno Pajero kon. Mosok, Pak. Iya. Pajero. Apa maneh kon ayu. Masuk kanggo Pak Taji. Sip. Jelas Pak Jero. Pak, aku pasrah sampean, Pak. Wis ngono ae. Langsung njaluk pangku.
langsung Pajero. Berarti nduk kono iku Pak Taji duda. Duda Gak duwe temen ya. bojo, gak duwe anak. Bojone matek. Anak wong wedok tapi pembantu. Oh, pembantune. Iya. Kulone prapatan, ana pos, mburine pos. Ya wis tak rono ya, Iya Pak iya ya. iya. Takok omahe Pak Taji. Oh, niku ya. Melok ae. Ya. Oke. Lah yo nek arek kok ayune ngono terus njaluk tulung dane yo mak selenet. Tut, kon gak usah do pikiran kaya ngono terus. Beres. Wis, Maksudmu? loro atiku mbek Taji. Masalah iku mang. Wong perlu kok 2000. Aku adalah aku. Aduh, peno tuwek-tuwek podo pringisan. Njaluk tak bacok cangkemmu wong loro, wong telu. Meduro. Demura iki demura. Ngono yo. Sengak. Sengak, Apa sengak? ndodok ambek ndangak. Ada mak beden ngocak bireng Medura etapor deke mateh itu. Lho, awake iki awak Madura ngocak pelak Madura mon bedek. Beda apa itu? Bedegelen. Aduh, tambah kurang ajar penocak. Area mun tak bisa ngocak Meduro, jok ngocak Meduro. Jok den beden ya. Sengak kon. Udah bisa ngocak Medura, Kak. Tadus. Apa metodus? Mau ta wedus? Waduh, gendeng penuh. Ayo. Ojo kakek ngomong. Pasti kon iki wong telu begal. Lho. Begal. Atuh mon begal nggawa bayi tabung ini. Iki sapa kaya toples Rio kaya iki? Yo. Ganteng ya kowe. Aduh ganteng apa, Dik? Peno tak delok teko syutingan kaya katembat. Ah, ya apa. Loh. Wani peno. Sumpah enggak. Ngomong Ah. piye kon iki? Sumpah enggak wani. Ayo iku tepandoke. Kundet gendeng kon iku. Langit-langit sih. Iki wong Meduro nggawa celurit. Jatok ndasmu kapok kon iku. Aku susah, Cak. Lu susah wae gimblahe ngene. Aku sedih, Cak. Aduh, tangan aja elang. Anakku hilang. Tangilang. Tang anak iku anakku. Wah, anak tak. Ngono lho. Anakku hilang, Cak. Ya apa iki, Cak? Anak sampean? Saiki aku soalnya masalah gak iso duwe anak maneh soalnya aku mari kiret. Alah. Ya apa lho ora duwe anak wong banci ngene. Aja kurang ajar peno ngomong ambek wong wedok dibanji-banji. Sampeyan golek anak sampean. Anakku ayu, Cak. Arek lencir. Lencir ayu putih. Setaman wayang setamar maya. Semata wayang. Ya iku kaya cocote peno iku, Cak. Wis tak kandhani. Aku gak adu-adu. Terus terang anakmu digawa Taji nang omahe. Anakku digawa Taji. Digawa Taji. Loh, kurang ajar. Iki sing jenenge Taji. Hop. Iki sing jenenge Taji. Seketop. Iki. Duduk. Leh, Duduk iki. wong nang omahe Taji kok dadi kuli panol ngono iki. Sing jenenge Taji sampean sapa? Aku kuntet. Sampean sapa? Kentut. Berarti kon Taji. Duh. Berarti kon Taji. Aku iki. Sapa ono? Aku. Dudu. Dudu. Jenengmu sapa? Dudu. Lah ya jenengmu sapa? Gepeng. Nah, Gepeng. Iya. Kon kok ngaku Taji kon, ha? Dadi sing gawa anakku iki mau Taji. Omahe kulone prapatan. Taji sing rentenir iku. Loh, Taji.
Kurang ajar penot aji. Moncak-ocan ring Madura. Tak pateni kon Ji. Tarono. Repot rek musuh. Bahkan gelundung bangga. Madura dodol lampu iki repot. Lara atiku perkara dhuwit 2000 ribu. Terus nek wis kaya ngene, Kon wong telu karo aku dikek dhuwit 2000 penghinaan iki. nah wis nek wis kon gawe pokal gawe kaya ngene jelas nek ana apa-apa tanggung jawab. Gak iso, wis saiki ngene. Dikapak-kapakno jeneng kanca tetep Ya, gak tega. iya. Ayo ditutno teko mburi Ngono, ah. supaya padha amane. Ayo ayo. Ngene kok jare wong sugih mejoe gak gablek. Kursi plastik. Baba. Ya iku wong lanang ya gak disamber bledek ya gak mule-mule. Lah kok gak mesti apa? Lah wis ngerti ngono kok takokno bojoku. Ngono iki kate gak ngenes ngrasakno ndek bojo tadi. Sono ngono eling omah. Ya eling dong. Eling lek ndek bojo. Ya eling wong bojone surate. Surat apa? Surat gaden. Biasaan metu gak eling omah. Nek ndek dhuwit sapa njaba. Nek gak gablek dhuwit nduk omah. Loh, ya ngono iku wolang jaman sekarang. Iku maju lanang ngono iku. Majune Majune ge ngumbah utak. Lah nek wolang dekem ndok omah akhirnya bundel. sing diarani bundel iku apane tak takoni. Pikirane. Terus, Lah iku kanggo ngumbah. oh butuhe pikirane diumbah. Nah, jajal. Iya. Ah, sewenenge bojoku nek aku nggih purel. Lah jarene uteke kudu mbah. Ah. Iya toh? Cek gak jendel. Pegat nanti kok lelesi ya. Jare uteke ku cek nek gak jendel diumbah. Dumba ora nganggo banyu. Loh, nganggo iki yo. Aduh. Pringisan karo bojone. Rumangsa aku iki bojomu. Lah nek aku bojomu kok gak tau kok uli. Ya. Sobomu nang kafe. Sobomu nang ngene arek wedok-wedok. Kon nek gak gablek dhuwit boleh nang bojomu. Iya. Lah aku karaoke kok. Awakmu iku mikir Ji tadi. Wis tuwek. Wis tuwek kon iku. Nek kon lara iku bojomu sing Iku roh ene ngono. Uang wis nduk omah sembarang enek. Sepeda motor ae papat. terus. Terus motor sing roda papat. Iku Terus? loro. Ya terus. Terus pendoso untuk persiapan. Awakmu boleh-boleh ngene iki istilahnya ngerayu aku sih. Malah ora sayang. Gak gablek dhuwit sih. Ora sayang. Diusir gendakamu paling.
sapa doyan? Loh, iki dikongen penonton dipegat nggih, Bu? Ayo pegaten. Melok-melok entek ta awakmu entek lagi. Kok krokote bendina ya ora entek. Oh, jos. Ayo Saki. Wong kok sembarang kali rono, kon kepengin mangan beras 3 ton. Ya, kepengin gedang, ya karek ngimbu. Lah, karek kepengin anak, ayo gawe, ayo wis kok. Wes kepinteran lehmu ngomong. Beras, Iya, gedang. Gedange sapa? Sing diimbu iku gedange sapa? Beras 3 ton iku nduk endi? kon lho tak tukokno sawah ya. Sak meter persegi iki kurang ta? Wit gedang 3 wit iki kurang ta? Terus Tuh, no. wit klampis sak pang. Wes, Wis. wes kebeneran lehmu ngomong. Lah bener. Kalung tukone sapa? Tukanku dhewe. Ya wis. Awakmu ya mana-mene apa kok tukokno kanggo aku? Kurang tak pengabdianku nang awakmu? Awakmu kate tuku motor cita-citamu gendakamu sing kok terno. Gablek dhuwit sing kok tukokno jam gendakamu. Bareng motor disita debt collector, nangis menang aku cuk, jancuk. Apa? Kon misu lanang. Apa? Iku ngono gak kenek. Lanang ke presiden lepet lanang ke presiden rumah tangga. Terus? Lho dadakno kok pisui diancuki. Lah lek kon tak pisui loro atimu, Ya jelas. Apa intil-intilmu? Kon kate wadul sapa? Ayo. Kate wadul pamong kene. Wadulo. Ayo boleh ngene iki. Apa? Kon wani karo lanang kok dudono karo wong kene. Cacing aku wong wedok-wedok kene. Alah. Ijek mula. Kon duwe bola nduk kene. Ya iya sih. Endi bolamu ndi? Lah iki lho karep-karep sama nak bolaku nggih. Kon duwe bola sapa? Cak. Wis gak rame ambek awakmu blenger aku. Aku ate bayar arisan. Wah, ya alasane. Paling alasane bayar arisan. Dek iki ngebel tarungokno ae. Lho, sampean nduk ndi, Mas? Nduk kene. Ya wis nek ngono. Tanteni nduk ngarepe tempe PLN ngono ayo. Aku ngomong. Aku telepon karo wong lanang. Jo jane. Lah, Jo. ngono ku kok dadak awakmu meri, lah tak saingi karo aku. Saingi apa? Lah tak saingi golek kurel. Aku kan ngomong secak, pingenane listrik entek sakmono kae gak iso bayar, ditagih PLN rene, otomatis kan aku bener. Yo Mas, entenono aku ndok ngarepe tempe PLN. Lho, piye aku? Omonganmu kliru aja anut wong Jawa Tengah. Apa? Wong Jawa Tengah ngarani apa, Mang? Wes gak ngomong, Cak, aku kok selak telat. Saya duwe. Nyocot kok maksudnya duwe. Lah terus awakmu apa aku? Apa aku? Dudu apa-apa aku? Temen gak apa-apa aku? Dudu. Ucul gak apa-apa, tapi nek balik tak pedhot gulumu kon. Loh, kok jahat kon, Ji? Nyopane jahat aku. Gak layak kon. Wong wedok kok lanang metu gak oleh. Aja nyocot ae meneng. Aja apa? Aja ngali teko kene. Tak tengeri. Iki apa iki? Tak kei tengeran.
gedhe Lek gedhe wong lanang. berarti awakmu duwe rumangsa cemburu karo aku. Ya jelas cemburu wong jenenge bojo. Lah lek kon gak bojoku aku gak mungkin cemburu. Heh? Iya. Lah kon apa aku? Gendak aku ta? Hah? Aku jembek aku. Awas yo. Awas. Ora. Loh, lah aku lihat dulu. Pokok kon liwat ndi kon jange ayo. Ayo, kon liwat ndi jange syukur gak iso, syukur gak iso, syukur gak iso. Aku ora kakek nakal. Ala akal piye neh? Yo, Akal piye kon? awas pokoke yo tak nanti ojo nanti. Lho, akal piye kon? Ayo. Tibae pinter. Waduh, piye kira? Gak apa ya kan? Tengeri kaya ngene iki lah. Oh. Ya muga-muga aja nek gaya. Nek gaya ya. Ya terus iki. Lah. Aduh kacau. Lah, aja diicaki, icak aja. Le. Waduh. Oh, sepal ngene meneh satu. Pak Taji. Oleh bayaran terus oleh apa? Masalah ada tanda usah lonjor. Pak Taji. Ada apa? Aku rambutan, Pak. Rambutku piye maksudnya? Adus? Aku sing ngedusi. Ya, gak apa-apa. Jembek aku. Aku pengen melok sampean ngono lho, Pak. Lho kon melok aku. Iya. Wadah, melok tapi ki aja dicaki mencolotok. Iki lho latar ya mesti tak icaki. Oh, wong kok iso awakmu melok kene. Iya. Kon mangan sing kiriman ya. Ya sayang. Iya, mangan opo sih? Kapan kebenaran kok ada anak sayang ya? Ya sayang ya. Kok begini? Kene kakakmu. Iya. Borong 10 menit aku ninggal. Pak. Iku sing jarene boro sampean niku Ya iki. Iya. Iki bur. Aduh. Sayangku. Pak Biani boro kurang ajar ngene iki. Lah cadun. Lah iya. Cadun. Bapak tadi nu jepisan iki penitine. Ayo. Oh. Gulumu bopok. Ayo, kok nujes gulu kaya ngabas. Dikit ae. Ayo iki. Kene sayangku. Iya, Bapak bongkok ya. Oh iya Kak. Kosek, monggo ae nek kemitine ojol. Kok nek kemitine ojol ae ya. Sayang-sayangan. Kok gelani boro kok kurang ajar ngono ya. Temen sayang ya. Aku nek niku ngongklo lho, Pak. Kon gawe ngomong ya apa-apa ngono lho. Ruasam kentongan iki. Iso ditumpuki. Terusno gak apa-apa. Lho. Terusno. Loh, ya jane terus ya. Tak terus mbakane ndak-ndak. Le. Lele. Lek kepingin tugel bengi iki ngomong kon. Ngomong.
dodol. Aja kurang ajar kon yo. Ya nek kurang ajar tuh bakal ajar. Kon wis gendangan. Heh. Kon goreng iso ngenakno aku, goreng iso nukokno aku apa gendangan. Kon gak nang potong aku. Ya iya wong ayo aku. Ya, ayo awakmu ya. Terus no. Ayo terus no. Demak. Aduh. Iki yang ngono. Garis diantem. Ayo terus no. Abot aku apa bedeke? Kose. Abot iku lemu iku kok ya. Tapi enak awakmu ya. Loh, sapa iki? Tak doleki raimu teko kono teko kene. Tibake kon nang kene. Bedas Jepang. Nek ngomong aja tidang-tiding kelekmu mubal-mubal. Ternyata bener ana kanca-kancamu ngomong kon nyingitno anakku. Kancamu sapa? Kancamu kentut, kancamu kuntet Garis piye? Anakmu disingitno Taji. Iki yo anak kurang ajar iki suwe-suwe. Lho, kentut kuntet Ngomong ngono. Kurang ajar. Dok. Kon wis diapakno Taji nang kene, Dok. Dikrikiti mah. Kon dikrikiti. Loh, kene. Peno mek timbang ngrikiti anakku. Ya. Kurang ajar, ojo wani ambek anakku kok mbok krikiti kon. Dok, anakmu wis Iki kendel. anakmu ta? Anakku ning, Anakmu wis patenono gak apa-apa. Iki wah. Iki musuh meduret ya. Wis babah. Wis serok patenono. Jembok aku. peno dadi anakku diapakno, Pok? Anakmu iki mari diperkosa, Bu. Loh, anakku diperkosa. Patenono yo. Kurang ajare konci. Aduh. Kurang ajare konci. Kurang ajar. Blak-blak ngodot iki ae. Peno mek timbang merkosa anakku cilik. Ya iki perkosaan. Mah banci ya. Badok apane? Jangan dilihat banci kayak setan. Oh, lah gundul. Servisnya kayak ketan. Jadi penuh sing mangan anak. Mati kon sekarang saiki kon. Mati kon. Ayo. Wis patenono. Ayo. Mek padha ayo gelot nang kene kon. Apa-apa, Mak? Patenono, Mak. Iki ono asu ndek perkara ae. Ayo. Anakku semata wayang mbok nodai, Kon mek kurang puas aku nodaono gak apa-apa. Mah. Gorono dae awake gadok karo weteng. Wis, kon ngejak apa? Saiki mati men ya mati. Ayo, kekeran iki. Oh, sak karepmu kok. Ayo. Gelane. Tuh. Aku iki bodohmu. Dijar-jarno sampe kurang ajar. Sak karepmu. Peno njaluk apa kon? Malang dadak. Ayo. Keket kene. Tangan kosong. Iya, mati kok. Kok ngelesi kok iki. Ayo, tampan. Iya. Aduh. Ansip tolong. Ana kene gandet. Ayo, apa untuk iki? Rame. Ora tak maju titi. Ayo mambu sistem. Tolong, Kak. Facebook anak Tolong. Sus. Tat, rene. Iya, Kon dikelakon adu-adu ngono kon. sampean muring-muring. Iya. Mangkel. Nek rumah tangga sampean digawe kaya ngene ngrumangsani jengkel. iki lho Jengkelan gara-gara ndi sampean mbejuki aku duwe 2000 sampean kon ngedum wong telu. Walah,
iki mang. Lara. Atimu lara. Lara atiku. Tapi anakku utang gak oleh aku tak kei duwe iki mang. Anakmu asline gak diapa-apakno karo Taji. Mek aku tok mbales larane atiku nang ngene Taji. Perkara aku wong telu dikek dhuwit 2.000 iki. Mang. Anjen kurang ajar peno iku ambek kanca. Sampeyan iku aja kebacut ngono ta, Cak. Iku padha karo ngenyek. Lek duwe ngomong duwe lek gak. Lek sampean iso tolong ya sampean tolong. Lek gak iso ya gak apa-apa. Ya Nek wis. padha karo ngrendahno kanca sampean. Sepurane iki Ya ya gak apa-apa. Sepurane Sing ya. wis. Sepurane Mia. Ya Cak. Sepurane sayang ya. Iya. Sing durung ayo dihati-hati. Ayo nang Desa Tanjung. Ana apa Cak? Apa? Sedekah desa nanggap Ludruk Budi Wijaya. Oh, ngono ta ya. Yo, bengi iki digawekno lakon apik. Apa? Lakone riwayat Sunan Kalijaga. Oh, apik iku. Ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya.